pamireng sadaya daya geniki siaran kula durung RRI arah Surabaya semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura. Ana bumbung wadahe jangkrik lan nek iso wadahe pite. Mumpung-mumpung saiki wulan becik ayo padha tumindak sing apik. Aja duweni ati sing sereh. Waing nangka godhong srikaya sapa sing poso nemu riyaya. Lali-lali ojo lali tansah manembah mring Gusti. Rukun Islam iku cacahe 5 salah sawijine nglakoni Al-Qur'an ojo ditinggalno uga tadarus lan salat wengi padha lakon no Poso Ramadan tulur hukume wajib kudu sing temu uga sing kita dulur isih diparingi urip manembah mring Gusti kang Poso Ramadan iku ibadah kebak rahmah lan kebak berkah. Mula ayo sing sregep padha manembah marang ngarsane Gusti Allah. Mumpung Gusti Allah sing ngobral ganjaran, ayo berlomba-lomba berbuat kebajikan, amalan sedekah ayo ditingkatkan. Wulan poso Ramadan, wulan sing manembah. Cinten
Copolo cekap semanten kidungan kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan iku sajane nyiarno nang nggone masjid ah. Lho kon salam iku kan ucapan doa yang baik. Betul. Disampaikan dengan baik. Tapi Salam itu penting loh, mengandung rahmah dan barokah. Nek ambek kancane kan Yuk. assalamualaikum. Versine kan dewe-dewe. Cakusnan mak. Cengkoke dhewe. Iya, cak. Pokoke kaya cak Sabil ngene lho. Iya. Nek ambek kanca iku iso menyesuaikan. Ngono lho. Delok entah. Tapi aku ndelok awake kucem sajane opo langsung dipikir. Iki Poso ngono lho, nek posone iku. Poso iki ta. Aku ki tak mandek-mandekno rek. Poso iku gawe. Apa mandek-mandekno didusi ngono ta? Lho kok dimandek iku. Mandi. Mandi pujara. Bener-bener aku iku poso itu menghayati ngono lho. Oh, khusuk lah. Heeh, ning anak aku ya tak warah aku bener-bener poso. Sampai dikongkon buku aku gak gelem, kongkon sahur gak gelem aku. Lah apa sebabe? Ya tak mandek-mandekno iku. Ya tambah salah, Cak. Kok salah apa sih? Salah. Wong buka poso iku nek wayahe buka ya buka. Wayahe sahur Ya sahur. Kewajiban. Malah nek pas poso gak sahur. Heeh. Iku gak oleh sajane. Ya sajane. Untuk demi Jare Ngene lho, Cak. Alhamdulillah Gusti Allah mboten sare. Lah sing tak pikir lek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Nah, iku lho. Lah iki sampean lho sing ngomong ngono lho, aku gak tanggung jawab lho ya. Lah iya gak melo-melo aku nek ngono. Gusti Allah mboten sare. Nek Gusti Allah sare wani gugah sapa? Aku ya gak ngarawani wong aku ya gak ero. Iku mau ngedasari kan tekok salam to, Rek. Iya. Salam iku salam muga-muga sampean oleh berkala rahmat semono ke aku oleh Iya, balik padha-padha. mrene maneh. Sing jawab ya. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu. Kok jawab Iya, dhewe iya. lah loro. Tapi ono salam sing gak dijawab. Lah Kok mangkane iso? Ono salam gak dijawab. Salam yang wajib. Kalau jawab ya apa, Cak? Ya iya. Nah, saiki mesti kan salat Iya. terakhir ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu kate Waalaikumsalam. Waalaikumsalam gak oleh. Oh iya iya. Terakhir ngono. Iya. Iya, nek ngono bener man. Jadi sama sing ngomong Alhamdulillah aku posoku iki yo kan sing mokel blas. Terus syukur. alhamdulillah trawehku yo alhamdulillah Anu rutin. gak. Do. Alhamdulillah Mas, musola itu ya aku apa? ngarep omah pas ya. Aku kan mangku musola ning Iya. omah iku. Lho kuat sampe. musola. Kuat kon mampu musola. Maksudnya ya Allah halaman omahku tak wakopne gawe musola. Oh, ngarep rumah pas iku ono musola. Termasuk karangamu saiki kok waktu. Dudu lah apa pekaranganku. Lho. Di pekarangan. Maksudku iku Lah. iku lho. Dudu dudu tanahku. Lah tanah sapa iku? Tanah desa cuma manggon pas ning ngarepku ngono lho. Ngono kok ngomong diwakofno. Jare tanah diwakofno. Diwakofno Kan sing- ngomong cok mencel-mencel apa? Wakopne dudu aku mah, ya sing duwe tanah iku makane rungokno sik ta lah. Aku durung titik ngomong iku mah. Walah. Ya berarti sampean gak wakofno. Aku makop doa. Lho. Kayak Isap lu kan paling ngerti tentang agama, tentang poso bareng. Iya. Aku kan ngene rek, kan Iya, apa ya? durung jelas. Wong poso ku misale mengeluarkan air mata ngono gak batal ya. Ya gak apa-apa, Cak. Gak apa-apa ya. Nangis. Alhamdulillah. Pokoke gak oleh Iya, aku kan warna air mata. mangan tahu po wedes itu ngeluh-ngeluh Cak, ngene. mengeluarkan air matane gak batal, Cak. Gak apa-apa. Mangan tahu pedes iku sing batal. Ya ampun. Ngene lho, Dik. Mandi arek ganti. Sisi aku geremeten aku. Lah, Pak lah takon. Iya. Ketara lo iku batal gak? Gak batal. Gak Sing batal. dimaksud mengeluarkan air mata sing dianggep wong-wong batal. Iya. Sing koyok kena opo ta? Oh, Ngono ngono. lho. Tapi Menyiksa diri ta. Awake ya apa Ana tak tersentuh. jawab, gak apa-apa. Pokoknya sing mengeluarkan khusus buaya. Air mata buaya. Ya gak apa-apa jane. Cuman batalin
mangan tahune kepedesen ambek lombok iku mau sing batal. Batal mangan tahune. Lah iya. Jangan dilihat secara fisik atau harfiah ya, Cak ya. Ya wis. Kira ngene rek. Mumpung-mumpung iki raya, meneh sampeyan raya kegiatan seni kan prei. Nah, mbok setelah hari raya kegiatan seni jalan kembali. Alhamdulillah. Iki kanca-kanca ketok kok ya oleh rezeki. Alhamdulillah. Ya, engko oleh rezeki ya iki ngepas tanggal pira Gus tanggal Gus? Tanggal 11 gak apa ngomong aja. Tanggal pira Gus? Tanggal 11. Bulan 7. Oh, bulan 7. Iki main nggone dusun Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik. Iya. Ya. Salam-salam ya. Kanggo Ketua Panitia. Iki Ibu Kepala Dusun, Ibu Siti Nur Aminah. Sekretarisnya Bu Sofia Darmayanti, bendarai Bapak Muryadi ya. Seksi kesenian Bapak dari BPBD Pak Sudiono, Pak Taufik, Bapak Supranowo, LKMD, LKD ya. Dan seksi perlengkapan Pak Suwono, Pak Aryamin, Pak Arfan lan konco-konco liyane ya. Tanggal 11 Juli 2026. Semboyane. Tapi aja lali semboyane, sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati, Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN.
Ide cerita Cak Insaf. Sutradara Cak Insaf. Dalu niki ndamel lampahan Tobat seri gangsal. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan sarmin dipun lampahaken Cak Puryadi. Ning Purbandari dalu niki dados Darmi. Soni dipun lampahaken Cak Sabil. Rika dipun lampahaken Ning Wiwik. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Amir. Cak Pendik nglampahi dados Pak RT. Bu RT dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Cak Kusnan dalu niki dados Karji. Karjo dipun lampahaken Cak Insaf. Cak Ning giaran ludruk dalu menika kairing swantene gongso Kiai Macan Putih lumantar ruang kesenian Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian SMK Dr. Sutomo Surabaya saha SMKN Negeri 2 Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator studio Cak Isnan. Operator video wonten Cak Lika. Wusana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Lho Pak, nang sahur Pak, wis lho kok. Dewi iki Ya oprek gandol ae kon niku. bantu lho arek-arek Apa kaya nih Sing rame pas kok? ngono lho. Embong kok lho. Sedang ngantuk kok sama. Kon niku. Oh, Pak, ngombe Pak. gugah apa sok Sahur, sahur. Nggih, Po, niki pun tangi. RT. Nggih. RT. Alhamdulillah. Pun sahur. Siap. Nonton sahur. Hai. Pak RT. Nggih. RT. Sik Pak, bukan lawang Pak. Intip pun. Pun sahur kula. Pun sahur. Ampun mari kabeh pun siap. Nggih. Lah sampean pun mantan sahur. Dereng kasih Gugah ngeten. Mengke. Sampeyan niku Lah kok wong. mboten keliling kok teng mriki. Lah iya. Oh, pun mantan. Oh, gugah wong sahur kok sing riki mah mbok riko. Nggih wau anu napa pun sing sebelah mriku dereng tapi pun mriki nggih. Lah sampean nek sahur tengen kula nggih monggo lho. Lho, tas enten ta? Tase. Lha sampeyan durung sahur? Dereng. Pak RT. Anjane niku wau ngapunten nggih Bu RT Bu, Pak RT. Bu. Niku wau kula. Iya, Pak. Bengok-bengok niku mboten ngalih-ngalih niku. Ternyata Patro gak ngalih-ngalih udah ya Bu Jukirawani. Tawani sahur. Tawanono. Nggih, monggo nggih, sampe sahur teng mriki nggih. Nah.
Iki lho. Tapi Nggih, niki mantun dipanasi cek anget. Ngeten iki kula nggih. mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Saya katakan, mriki lho. Ompun lho kuteng ngriki lho, nang kursi mriki lho. Kok bareng-bareng lho. Nggih, Kula pun mantun. Kula pun mantun. Pun mantun Nggih. iki sisa niki, sampeyan kathah niki. Niki kula entekaken mboten napa-napa. Monggo. Niki nggih. Iya, wo. Pun niki. Wong paling ini ya poso kabeh sapa sing mangan pun. Saya telasaken. Niki teh anget niki monggo. Nggih lah. Sopo nyono nek kaya ngene. Mangane aku semangat gawe sahur mergo ngene iki. Ngapunten lho Mbak RT. Nggih. Telasaken nggih. Sampeyan Pun telasaken. monggo. Nggih, wong sambel lah mboten pesat mboten sambel. Niku kula campuri balsem. Mbok anu Pak RT niki. Pun. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, pun. Kula mriki ditawani. Pun warak sastu ta? Kus, siap katembo Kus. Hah? Katembo. Tone piye? Mumpung Kata konten lah iki. Ajenge nggih. Jare Pak RT kali Bu RT iku malah ngomong, iki ngono wis sisa Nggih. ngene kekuatmu gadis. Pun, sampeyan telasaken. Nggih. Sakira cek suwe sing iki. Nggih, telasaken pun. Monggo sekacaken. Pancene gransang ae kerja iki. Cocok masakane. Cocok. Imsak tinggal 1 menit. Kurang 1 menit Kamu iki lho. Kurang 1 menit. Nggih. Wah dereng. Sampe ndek aturan dhewe, kula tutupno nggih. Wah, ketepan Bu ana sing ngentekno iku mau ana ngono. Kaya apa kok masake. Iya. Awak wis marep ta durung? Wis parek. Nggih. Nek wis marep, ayo. Ayo pamit. Nggih. Nggih. Lanjut nggih. Ya wis ajenge sak kok lanjut. Be benjing lihat iki sama mampir mari. Mboten napa-napa. Nggih. Kebeneran iki. Berarti meneh awak dhewe sawire ana kene maneh. Nggih. Yo. Anu Bungkus. ngapunten niki Niki enten iwake sik sisa. Kok kula bungkus nggih. Lho arang nggih. Dik. Iki tambah Mangkene dah. Gosek. Sampe lak poso sih. Tapi damel anu buka mangke. Oh, ngono ta. Wah. karang-karang. Nggih pun kula Bisa bungkus gak apa? Iya wis. Iya. Iya. Amin. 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 Assalamualaikum. Sahur. Warek. Ini lah. Rina. Arek malah bungkus. Mari sahur bungkus. Aku lak curiga paling gak poso arek iki.
aja turu ae ngene iki lho. Tangi. Rodok lagi titik. Lho yo, sing dibahas poso-poso yo panganan ae sampean niku mbok yo tangi Mas, masih apa awake iku digerak-gerakno ngono lho Mas. Aku gak awan gak bengi yo panggah gerak, Dik. Sampean niku kebacut Mas. Ya wis gak nyambut gawe yo gak poso. Ya aduh gesek karepe dhewe sampean niku lak wis duwe tanggung jawab aku lho Mas. Mbok yo Terus karepmu yo apa? Ya tak tangi aku. Karepmu yo apa? Yo karepku sampean niku ngene iki yo mlaku-mlaku ta apa ndolek-ndolek penggawean nang kanca. Penggawean ae. Kok ngene mlaku-mlaku. Apa-apa sampean mlaku-mlaku dina Minggu. Aku iki yo sungkan lho Mas ambek bapak ibu. Sembarang jagakno bapak ibu. Sungkan apa karepmu? Yo iki bondone wong tuaku sih. Iya tapi yo kon mrene lek gak nggawa bondo sih tak rabi, tak mulyakno mergo bapak ibuku sugih. Ya aku karepku ya iso mangan keringet sampean ngono lho Mas. Digekno kopi ngono wingi nggih, kopi gak ono gulane. Gak ono gulane nang ndi? Ya kok kurang legi ae lho. Ya sampean aja legi-legi engko nek sampean lara ya apa? Gula lek akeh sih. Wes sampean wis malas gerak, terus njaluk manis-manis engko nek wis lara ya apa? Aku ae turu kon gak nyusul-nyusul. Ya umek nang ndi ngene iki. Ya apa nek sampean niku mbok ya aduh Mas sampean ku anak siji-sijine. Kon pusing lho ngalakno kewajibanmu sebagai seorang istri. Are pusing ae. Lah gare pusing. Ya aku iki sing pusing Mas. Ya aku sing jengkel rasane sampean. Aku iki ya gawe ambek bapak ibu. Sampean niku kebacut. Lambe golek ngomong. Ya gak ngono aku mosok katene sembarang dingoni bapak ibu. Aku iki bojo sampean bener sampean niku sing ngingoni aku lak ngono. Padha ae sih, Dik. Bondo sing tak kekno sampean sing sampean pandhelek ya teko wong tuaku. Bondone wong tuaku ya bondoku. Lah padha ae sih. Ya gak padha, Mas. Sanggane ya enak keringet sampean dhewe lah. Sampean niku ku aku iki kewajiban sampean, aku iki tanggung jawab sampean. Ngono lho. Ya sampean aja ngono lah. Sembarang jagane bapak ibu. Jengkel aku lan iki lho. Klambi tak goleki tibake kok geger ning kene. Poso ya mene-mene kok geger. Alah Bu. Apa sih? Wong Mas nggih mboten siam, terus nggih tilem mawon. Ngleler-ngleler nggih nedha ngoten tok, ngamuk-ngamuk nyuwun kopi nyuwun apa? Iya, awakmu kuwi nek prasaku lho Le ya. Ngene iki misale awakmu ana gawean wis apa ngono lah. Engko nek enek asile kena digiriyoyoan, ngono lho Le. Nah terus bondone ibu, tabungan bapak dalon apa? Ya tabungan ibu ya gawe bapak ibu ya gawe awakmu barang, tapi kan ya mosok awakmu gak kepengin ta? Maksudnya duit-duit dhewe ngono lho. Nah, padha mawon sampean kali mantu pun belani kudune jenengan. Yo gak belani. Aku gak belani mantu, aku belani sing bener lho Le. Lho, ibu ki belani sing bener lho. Awakmu kudune ngene iki malah kowe contoh sing apik gawe wong-wong, gak usah karemu dhewe ayo. Tapi nggih boten ngonten, Bu. Ngono bengi sik dolan ae. Nah, kula pengen golek penggawean nggih padha ae nguyahi segara. Lho ya, terus saiki nek wis bapak ibu sugih awakmu gak gelem nyambut gawe. Lho, bondone bapak kali ibu niki ibarate kula pangan kali putu kula benjing dereng telas ibu. Lah nek entek piye? Nggih mboten entek kula. Ya dikembang lak ngono. Lah saiki wis karek separo lho. Nah iya. Separo. Iya wong sawahe wis kadol. Mungkin jenengan kane manja teng mantu niki jenengan panjen apa lho. Lho ya aku nuruti awakmu. Njaluk sepeda motor ya sepeda. Kak. Apa sih Mas? Ngomong gara-gara emosi ngene iki. Poso iki. Poso lek sing poso, Bu. Nang kene niku mboten siam anjene, Bu. Awakmu kok jengkel kula ngrasa dikandani. Poso niku nggih teko pikirane kali hati niki ambang mulai ben sadar lagi poso-poso dhewe rasa ditutur kuping gare gembrebek. Ya, mesti ngono. Sampeyan kuwi durung anak-anak lho Mas Yohan. Mbok yo siap-siap. Wis sing sabar. Napa Bu jengkel kula Bu. Muga bojomu ndang diparingi hidayah karo Gusti Allah. Wis. Ayo. Ngopeni memen.